Yambang sing dikutang-kutang karo Pandhawa dadi ratu adil. Adil-adil apa? Mergo ditresnani karo Pandhawa, mbae ya turu nang kene jaga karo putune. Mbae cek ayu modele. Sembodro ngatasi ayune kaya ngono sing lanang tinggal gendaan. Kowe calone ratu Ngastina ning kuwi mimpi tangeh lakon. Yen isih ana swatama tangeh kowe klakon. Yen kowe tak jejuing kuandamu dadi 18 mbahmu do nangis. Lakudara, Lakudara. Bojoku Sembadra. Wong-wonging driya mangu mangun kungkan wan rimang lir-lena tanpa kanin yen tulusa mangku sang Dyah Utama mangkono Sri Narendra Sinarendra muda wuwusyawan hangrapa wah barep kakangku aja banget-banget anggenmu menggalih lungane Janaka mestine kabeh sing lenggah ning kene wis apa karo watake Janaka nalika para Pandhawa nentokake bakal boyong budhal ning negara Ngastina Janaka le mangkat dhisik dhewe mlayu banter gendring sipat kuping mergo dheweke goleki jantung atine ora ana liya kejaba randane Duryudana si Banwati aku iso ngoleh-ngolehi lan aku iso grebo ripalungguhane iki Janaka lagi mbebeki lagi gendengi karo Banwati. Nuwun sewu Koko Prabu. Menawi bab menika babar pisan mboten kula nalar, mboten kula gagas nanging atur uninga swargi anak kula Abimanyu anggenipun bebrayan kalian Nini Utari menika sampun anggadhahi anak lanang utawi yoga jaler. Ngantos ripalungguhan samangke dereng pinaringan pusaka namung. Sapejahipun Abimanyu kedahipun namung Janaka ingkang wenang paring pusaka nama dumateng anak Abimanyu wau Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Maesungka. Inggih Yayi inggih. Kula sampun tumanggap dumateng sedaya pangandika paduka lan daya-daya. Supados Yayi Arjuna mboten kedangon anggenipun lirwa ing sesanggeman. Kula nyuwun pamit Yayi, kula nyuwun pamit. Prasetyaning manah kula mboten badhe wangsul dhateng negari Ngastina menawi mboten gandeng tanganipun Yayi Arjuna. Yen tetela kados mekaten mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sembah kula ingkang miring jengkar paduka Jeng Koko Prabu Ndarawati. Nata Kresna lan Andika Duh Yayi Prabu Kaiwa
pala kang tuminga acampuk samya medali ler katet wileting kata dah wengkong mengonceng niti bencang sangat cimijo hati nyong dali wos terus Surawiloka Bambang Aswatama kawula nuwun wonten timbalan kang dawuh Raden Kartomarma Nadyanto Bratayuda wis rampung para Pandhawa antuk kamenangan nanging nyatane Ripalungguhan iki wong Ngastina para Sata Kurawa mligine kekesete Sinuwun Prabu Duryudana urung tek resik durung tumpes tapis tanpa sisa ketitik isih ana Kartomarma kelawan kowe Bambang Swatama inggih keparingipun kados pundi nadyan kaya ngapa lan kepiye aja nganti para Pandhawa bisa ndepani negara Ngastina kabar nyebar warta-rata Ripalungguhan iki Pandhawa wis boyong marang negara Ngastina nanging dinteni lenane para Pandhawa kowe anak pendhita liluwih anak macan aja nganti sing jenenge macan aja nganti anak-anak kucing aja nganti gawe wirang aja nganti gawe sin bapakmu pendhita pengpengan kowe kudu bisa ngrampungi gawe inggih Raden sampun dados sumpah tumraping manah kula mboten namung para Pandhawa nanging satriya ingkang kumawani mejahi dumateng tiyang sepuh kula nenggih pun trusta jumeneng tetep badhe gadah petang kalian Swatama dereng pangarem raos sing manah kula mriki dereng mocok jangganipun bagus banjur reka dayamu piye kula nggadi kadigdayan linangkung nenggih senjata cundha manik endi wujude mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon perang kang abramarkata menika pusaka paringanipun Kanjeng Ibu Wilutama banjur nganggo gaman iki apa sing bakal ndok tindakake nuwun sewu kula badhe ngesong Bantala pusaka cundha manik menika menawi kula tamakaken wonten ing bumi tartamtu badhe jebol kula kepengin nglandhak jebol bumi saking sak njawining Ngastina ngantos dumugi ing kraton negari Ngastina kanthi cara mekaten wanci dalu saklebetipun Pandhawa lan keluarganipun kepati anggenipun tilem menika margi ingkang prayogi kangge besmi dumateng Pandhawa sak cindeladangipun bagus budal dina iki kadang waran sena becik besok manggama tarik
Oh kinompet-kempet dosang reknaning bawana pangeran wiwit laire cabang bayi putumu iki anak Abimanyu lair lanang panjenenganmu ora pirsa lan wis uga para meh sak candra parandene durung pinaringan pusaka nama mula kang mangkono aku mbae cabang bayi Sembadra nyuwun kanthi banget lawan Pangeran Arjuna ya mung panjenenganmu ingkang trep lan wajib paring pusaka nama Pangeran. Yayi Sembadra babar pisan ora nglegimu semene agunge kanugrahan saka Pangeran putuku lanang pasuryane jebles karo bapakne ya kuwi Abimanyu. Nuwun sewu Koko Prabu Puntadewa, Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura dalah jengandika Kakang Mas Werkudara. Kula nyuwun palilah saha nyuwun tambahing berkah pangestu. Kula badhe paring pusaka nama dhumateng putu kula menika. Nenggih kanthi akekasih Raden Parikesit. Iki kepiye bareng diwenehi jeneng tek malah budi ngayang-ngayang nangis kejret kaya mangkene. Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mring solaing renira nuwun sewu Yayi Puntadewa wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu Ndarawati. Nuwun sewu mbok menawi wonten bab-bab ingkang andadosaken jabang bayi menika budi ngayang-ayang. Menapa kinten-kinten paduka wonten gembolaning kayon ingkang badhe mangdawaken. Nuwun inggih Koko Prabu Mandura saha Koko Prabu Ndarawati. Kanthi tangisipun jabang bayi Parikesit satemah ngemutaken dhumateng janji kula. Karana agung labuh labetipun Abimanyu nalika bedah gelar Cakra Byuha nalika dumados Bratayuda satemah dados sarana lan lantaran kula mboten pejah dipun ranjab gaman dening Kurawa. Yektosipun Abimanyu nedya kula wisuda benjang menawi Pandhawa unggul ing paperangan mongko dados ratu wonten ing negari Ngastina. Gandeng Abimanyu sampun gugur mila sampun saktrepipun benjang dewasanipun Parikesit kula jumenengaken ratu wonten negari Yewastina mriki Koko Prabu sineksen jagat saisine. Acarita kaya mangkono ceklakep jabang bayi mandhek ngenya muwun kaya-kaya asung pemut dhumateng Narendra Ngastina nenggih Sri Puntadewa ingkang meh wae kalimput riwetnya paripurna upacara paring pusaka nama mangkono para priyagung sigra muji syukur mring ngarsane Hyang Agung dasare andung kaplingsir dalu sami nyambung rasa mring Gusti Kang Maha Nasa.
Arya linuwing kang martin ring kautaman Dara Simawang mang kunta kumbul patang gedhe kang sayang gongkara katanira mubat mabit mulat bang halingah lingo Warkudara liteng kakangku kepiye nadyan tori palungguhan iki para Pandhawa lagi bombong ing rasa rampung Bratayuda dasare antuk putu kang wis pinaringan pusaka nama ning ndak pundhut kanthi banget siadi aja lena ing kaprayitnaning lair batin saya-saya iki tengah wengi sing ndok karepake piye nyatane Kurawa wis entek tanpa sisa kowe aja ngucap ngono dhisik maragake itungan ndak sawang ning Tegal Kurusetra akeh bangkene Kurawa ning aku ora manggihake ora weruh bangkene wong loro ya kuwi Kartamarma kelawan Swatama bengi iki hawane tik ora kepenak kaya mengkene mula ndak pundhut kanthi banget siadi tetep prayekno lair batin aja nganti kepati anggenmu turu piye Swatama iki wis ngancik lingsir wengi bisa tak gambarake Pandhawa lan keluargane ana kedhaton Ngastina kepati anggene turu inggih Raden Kartamarma kanthi cundha manik menika kula badhe ngesong Bantala kula badhe nglandhak bumi yen tak sawang iki wis mapan ana ing kedhaton negara Ngastina ning ing atase
Wis tengah wengi kaya mengkene parandene diyan isih kencar-kencar isih gayeng gumarenggeng. Para pendolan keluargane anggene nindakake puji dikir ngucapake kidung suci lan mantra rahayu. Tangeh lamun aku karo kowe bisa mateni pendolan keluargane yen kabeh isih melek. Kula aturi pinarak ingkang prayogi Raden. Kula badhe namakaken Kemayan Wewe Putih Begonando sarta sedaya mapan wonten kedaton badhe kepati anggenipun tilem. Kang dadi panyawangku iki anak Puntadewa sing jenenge Pancawala. Kabeh do angler anggene turu. Iki besok tan muruna ya digadang-gadang dikudang-kudang arep dimulyake karo Pandhawa. Yen Pancawala iki modar Pandhawa bakal ngenes. Ele, aja nglindur, aja ngimpi. Tangeh lamun kowe entuk kamukten. Merga swargamu mapan ana ning tumbake Kartomarma iki. Langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak maye ketemu tenan ya iki sing nyedani wong tuaku Sidurna. Pocok jianggane nggih bal-balan. Trusna Jumena Satya Pancala melu golek pengayoman ning Astina. Utang wirang nyaur wirang. Tang pati nyaur pati iki sing bakal swatama ngontapke nyawamu.
Aku ora tau ngerti kowe melek ora tau ngerti. Dagelan elek Petruk karo Bagong. Oh. Bongko tenan. Dudu karepe dhewe kowe wani murang toto mlebu kene. Jangkrik bae nglintur. Nglinture ngeket-ngeketi maling. Petruk karo Bagong rambut jaji. Dudu kowe wis tak goleki. Iki bayi abang sing dikutang-kutang karo Pandhawa dadi Ratu Adil. Adil-adil apa? Mergo ditresnani karo Pandhawa bae turu nang kene jaga karo putune. Bae cik ayu modele. Sembodro ngatasi ayune kaya ngono karo sing lanang tinggal gendaan. Kowe calone Ratu Ngastina ning kuwi ngimpi tangeh lakon. Yen isih ana swatama tangeh kowe lakon. Yen kowe tak jejuing kuandamu dadi 18 mbahmu do nangis. Kacarita kaya mangkono. Nadyan to den ancam den incim pejahe nenggih jabang bayi parikesit parandene babar pisan boten nangis malah guyu lakak-lakak kronca-kronca kang suku nanging elok ing kahanan jabang bayi parikesit ingkang tinenggan pusaka madukara kekalih kagunganira ingkang eyang nenggih Sang Raden Arjuna Gres Kyai Pulanggeni saha Jemparing Kyai Pasopati mangkono den pancal dening sukunira jabang bayi parikesit pusaka kalih kala wau mencelat Pasopati ngenani dadane swatama dadi lan patine ewadene Kyai Pulanggeni mencelat ngenani jantunge para Sembadra dadi lan sedane. Lakudara, Lakudara. Bojoku Sembadra.
Kandi mati. Karo. Kula Raden, nami kula pun Sasi Kirana. Sapa? Sasi Kirana. Ah, peteng ora ketok. Yen Sasi Kirana suarane ora semene. Kaya Danurwinda. Nggih, estunipun kula menika pun Danurwinda. Tak sawang wujudmu kaya Susena. Nggih, kula menika Susena. Ah, kaya songo-songo. Aslinipun kula songo-songo. Angkeme wong elek Kartomarma cikalane mungsuh. Kala narapa Kresna tan tulus hanyakra ring Prasiwara Jahnawi Suta tengah wengi malah geger akeh Rajapati. Pun kakang mau lah wis kandha to sing waspada sing prayitna merga cikalane mungsuh isih ana. Swatama karo Kartomarma udar kabeh. Iya. Kartomarma sing mateni aku. Kowe mateni sapa wae? Ya mung Kartomarma sing tak pateni. Isih ana wong wadon sing kok pateni. Ah, sapa? Wara Srikandi. Ah, ora petuk karo Srikandi. Kowe rumangsa apa ora mlayu nabrak lawang? Iya. Lawange mau rubuh ngebruki Srikandi dadi lang patine. Ah, mosok wayang matine kebrukan lawang. Lho pancen lakone kaya ngono kuwi, Dik. Akeh banget ke lho Janaka ngengklenge lho. Punapa ta mirah ingsun kenging menapa wonten lampahan ingkang kados mekaten ajur mumur manah kula remuk-remuk batos kula bojo kula kekalih Sembadra kaliyan Srikandi pejah menika lapor menapa dene paitipun kados mekaten pokok Prabu Dimas Parto sing jeneng lelakon mono adile mung disandang yektine dumadine kabeh prastawa ing jagat raya iki mung manut karo karmane menungsa
Siadi mara gage ndak kanthi ngorak-arik nalarmu ngolak-alik rasamu ngemut-emut karo lelakon nalika Siadi madeg dadi cipta wening ana ing guwa Mintaraga ing Gunung Indrakila. Ya merga saka gedhene kasutapanmu satemah dewa paring kanugrahan Prawan Siadi apa wae kang dadi panyuwunmu mesti bakal dikabulake karo dewa. Siadi sepisan nyuwun apa? Kula nyuwun supados para Pandhawa unggul ing perang Bratayuda. Angka loro supados kula sakabhan Pandhawa pinardawa ing kamulyan pinaringan panjang yuswa. Liyane kuwi boten wonten. Kowe ora njaluk karo dewa bab keslametane bojomu karo anakmu. Sing kok pikir wong awakmu dhewe men kowe dadi satriya sekti, satriya mulya menang ning Bratayuda dawa umurmu ning ora tau ndongakne karo bojomu karo anakmu. Mula raneh ramokal anakmu kae Abimanyu Irawan. Klebu bojomu sakloron Sembadra Sri Kandi ora lono uripe. Merga ora kok dongake mongko dongamu nalika semana mesti dijabahi karo para dewa. Yen lakone dadi kaya ngene iki sing kleru sapa? Kowe wis tuwek. Wis duwe putu. Kowe golek bojo kaya Sembadra ni ning ndi ayo? Golek bojo kaya Sri Kandi sing lincahe kaya ngono, Sembadra sing sabar legawa kaya ngono ki ning ndi ayo? Ning donya ora genep loro. Ning kowe malah gendengi karo Banowati kowe. Yang lakone kaya ngene sing salah sapa? Sampun. Sampun kula ingkang salah. Monggo Prabu.